Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Utsmani wa zawjatihi wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihi wa furuhim wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-kubur min hadhihi al-majlasah wa jami'i ahli al-kubur min al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa khususan man istama'na huna bisababihi wa li ajlihi syaulillahi lana wa lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo diwaos donga riyen sing lembaran iki sing dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'alihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Moga benar amasapi. Bismillahirrahmanirrahim. Menawi halamane padha Kitabul Maram halaman 65. Sing benten sapa sing benten? Mriki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Nu'aimin al-Majmiri. Lan saking sahabat Nu'aim al-Majmiri. Dijuluki Al-Majmiri niki mergi Nu'aim niku seneng ngobong kemenyan. Zaman biyen kemenyan niku kados minyak wangi teng masjid pas wancine zuhur. Jadi Majmiri iku maknane adalah orang yang suka membakar kemenyan. Kok saiki ngono? Berarti wong sing seneng nyemproti minyak wangi lho di masjid. Jadi zaman dulu mijmar itu, kemenyan itu untuk aroma wangi di masjid. Monggo pinarak camat. Nek saniki ya minyak wangi. Jadi zaman saiki nek ana wong seneng menyemprotkan minyak wangi di masjid, ya julukane Al-Majmiri. Pola ngendika sapa Nu'aim, "Sholaitu salat sapa ingsun." Niki babe bahas tentang salat. Sing kala wingi diterangno bahwa beberapa kali Nabi itu sholat tanpa membaca bismillah atau bismillahnya dilirihkan. Ya, dilirihkan, jadi bacanya pelan. Tapi sesekali Nabi juga tidak membaca bismillah. Jadi makanya teman-teman Muhammadiyah niku kalau sholat biasanya tanpa bismillah atau bismillahnya dipelankan. Pun bolak-balik ulo cerita bahwa mazhab Maliki
Niku kalau sholat tidak wajib membaca bismillah, tapi disunahkan saja. Adapun mazhab yang lain, Syafi'i, Hanafi, Hambali wajib baca. Syafi'i wajib dibaca, dikeraskan. Kalau Hanafi dan Hambali wajib dibaca dan wajib dibaca pelan. Jadi ini sampean kok ono wong sholat kok tanpa bismillah, iku sik Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi nderek mazhab Imam Maliki. Jadi jangan kita terus merasa sok Ahlus Sunnah dewi. Nah, jadi biasa-biasa wae. Semerap ilmune mangke biasa-biasa mawon, mboten gampang nyalahno tiyang. Nek piye sing tanglet nah jenengan nderek sing pundi? Nderek sing ana bismillah ta gak usah bismillah. Kula nderek sing wonten bismillah. Dah Hamim, napa niki terpalit iki? Nah. Kudu tunggal. Nah. Enggak. Itu. Ini enggak kamu. Nah, gitu. Wah, mulai gak kamu iki tanggung jawab Mas Abil ngene iki. Bagian bangun iki Mas Abil ngene iki. Kula lajengaken. Sholaitu salat sapa ingsun waro'a Abi Hurairah ing dalem burine Abu Hurairah. Radhiya mugi-mugi ngedadani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Bakora banjur maca sapa Abu Hurairah bismillahirrahmanirrahim ing ucapan bismillahirrahmanirrahim. Suatu ketika Noem niki salat di belakangnya Abu Hurairah, berarti sing dadi imam Abu Hurairah. Noem dadi makmum. Nah, pada waktu salat niku Abu Hurairah maca bismillah. Danyangin ganggu. Baca bismillah Abu Hurairah. Faqara summa qara'a nuli maca sapa utawa maos sapa Abu Hurairah bi umil Qur'ani kelawan Al-Fatihah utawa ibu Al-Qur'an, umul Qur'an. Hatta idza balagha sahingga nalikane tumeka sapa Abu Hurairah waladhdallin ing ucapan waladhdallin kala banjur ngendika utawa ngucap sapa Abu Hurairah amin ing ucapan amin. Biasane pas wae salat jenengan imame mari maca waladhdallin terus makmume bareng-bareng maca amin. Niki sing maca amin mboten makmume tok. Jadi sing imam yo maca. Lan disunahkan baca keras juga. Jadi imam yo maca banter yo amin bareng-bareng karo makmum. Malah di keterangan kitab yang lain itu barang siapa yang jadi imam terus maca amin iku bareng karo makmum, iku dongane pas wae krentek niku diijabah. Nah, dene sampean kepingin imame dikode, Pak Imam, kok nek pas wae maca amin ae bareng-bareng. Aja dhewe-dhewe utawa imame gak maca. Meneng ae biasane, ambekan. Mari waladhdallin kan dawa terus ambekan. Waya kululan ngendika utawa ngucap sapa Abu Hurairah kulama sajada nalikane sujud sapa Abu Hurairah wa idza qamalan nalikane jumeneng sapa Abu Hurairah minal julusi saking lungguh ngucap napa Allahu Akbar ing ucapan Allahu Akbar berarti takbir intikal, takbir perubahan gerakan, tapi niki hukumnya sunnah. Ini Fatihah mau hukumnya wajib, tapi ada perbedaan pendapat. Ada yang mengatakan Fatihah itu dimulai alhamdulillah, ada yang mengatakan Fatihah dimulai bismillah. Dan dua-duanya ada dasarnya. Summa yaqulu nuli ngendika sapa Abu Hurairah, idza sallama nalikane mantun nalikane rampung maca salam sapa Abu Hurairah. Wis mantun salam terus ngucap ngene. Walladzi demi zat nafsi kang utawi awak dhewe ingsun biadi iku ing dalam kekuasaane Alladzi. Sumpah demi Allah, demi zat sing dadekno aku. Ini saat temene ingsun la asbahu iku yektine nyerupani sapa ingsun kum ing sira kabeh salatan apane salate bi Rasulillahi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatku iki mirip banget utawa padha karo salate Kanjeng Nabi. Lah, makane iki hadis sing iki diarani hadis mauquf. Karena apa? Hadisnya hanya sampai pada Abu Hurairah. Kan bukan dari Kanjeng Nabi ini. Hadisnya nih. Nah, itu namanya hadis mauquf. Makanya beberapa ulama ada yang berpendapat
bahwa membaca bismillah tidak wajib. Ngoten lho. Kok hadis marfu saking Kanjeng Nabi pas, ya tidak bisa dibantah dan tidak mungkin ada perbedaan. Berhubung hadisnya seperti ini akhirnya ada perbedaan. Dan perbedaan itu rahmah, jangan dijadikan perselisihan. Yo ono Mas Gun teko ono seneng aku tambah tak gojlok iki. Makane pas sakit ini ya. Mas Gun pas sakit ini. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa An-Nasa'i Imam An-Nasa'i, Ibnu Huzaimah lan Imam Ibnu Huzaimah. Meskipun perkataan sahabat tetap ini dipercaya karena apa? Perkataan sahabat lebih utama daripada perkataan para ulama berikutnya. Sahabat ketemu karo Kanjeng Nabi langsung ya. Wa an Abi Hurairah telah saking Abu Hurairah radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini baru hadis yang marfu karena yang berkata Rasul langsung. Idza qara'tum nalikane maca sapa sira kabeh Al-Fatihah ing surat Al-Fatihah. Faqra'u mongko maca sapa sira kabeh Bismillahirrahmanirrahim ing ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Iki Kanjeng Nabi sing sanjang nek maca Fatihah ya maca bismillah. Lapo kok maca bismillah barang? Fa innaha mongko sak temene bismillah ihda ayatiha iku salah suwijine ayat Al-Fatihah. Karena salah sijine ayat Fatihah ya bismillah iku. Dan bismillah masuk ke dalam surat itu kalau nggak salah 2 kali di Al-Fatihah dan surat nopo kok supino tengah-tengah tapi ya monggo. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Ad-Daraqutni Imam Daraqutni wa sawabalan benerake sapa Daraqutni waqfahu ing hadis mauqufe hadis menika. Nah, menurut Imam Daraqutni bahwa hadis menika adalah hadis mauquf, bukan berasal dari Nabi tapi hanya berasal dari Abu Hurairah. Nah, makanya perbedaan wong. Jadi hadis mauquf itu hadis yang berhenti pusatnya itu dari sahabat, bukan dari Rasul. Tapi tetap perkataan sahabat itu juga benar. Terus bolak-balik hadisnya nopo traweh. Itu pasti perbedaan karena yang traweh sing 20 nih. 20 rakaat niku perkataan Sayyidina Umar. Jadi Kanjeng Nabi tidak pernah mengucapkan tarawih kurang 20 tidak pernah. Kanjeng Nabi juga ngomong tarawih 11 tidak pernah. Atau 8 tidak pernah. Cuman nek sampean kepengin niru Kanjeng Nabi tarawih iku suwengi. Yang dibaca ayatnya panjang-panjang. Iki niru Kanjeng Nabi temenan. Rakaatnya tidak dihitung. Mulai ba'da isya ngantos menjelang azan awal. Ini Kanjeng Nabi temenan iki. Nah, dadi nek sampean traweh kok 23 utawa 11 iku mek kira-kira melu sahabat. Utawa kira-kira melu pendapati ulama. Mek ngono tok. Nek melu Kanjeng Nabi asli traweh gak sampai saulan, mek 3 dino. Itu pun salatnya sampai menjelang azan awal. Dan gak dihitung, terus suwe. Surate iku suwe gak kulhu. Mak traweh sampean main kulhu. Malah golek sing paling cepet. Tarawih sing ndi sing paling cepet. Terus sing kono ora ono ruwame. Sing paling suwe wae gak usah, gak payu. Musul sing tarawih suwe gak payu. Golek sing paling cepet. Pilanku biyen ngoten. Dadi digolek. Kono wae sapa wae Pak Mudin rono kabeh. Kono wae sing waja iku suwe iku. Dadi tarawih sing cepet malah sing laris. Jadi perbedaan itu jangan kita jadikan perselisihan. Pokoknya prinsipnya sing rukun. Nah, nek ana nyalahno ya nyalahno sing salah. Wong tarawih gak tarawih gak apa-apa gak dosa. Nah, tapi ini gak poso itu dosa. Wa anhu lan saking Abu Hurairah radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza faragha nalikane rampung sapa Rasul min qiraati Ummul Qur'ani saking maos Al-Fatihah utawa Ummul Qur'an. Rafa'a mongko banterake sapa Rasul sautahu ing suwantene Rasul. Waqala lan ngendika sapa Rasul amin ing ucapan amin. Mau nggih. Dadi imam maca amin iku ya dibanterno iku sunnah.
Tapi nek sampean ana ngonangi lho, imam kok gak maca banter imam amine ya aja diomeng wong sunah wae. Wong sampean mari ngaji iki wis ora ilmune, moro ana imam gak maca banter amin sama jendul. Pak Imam, aku mau ono hadise mau. Sampeyan dadi imam. Iku amin kudu banter yo gak ngoten. Amin baca amin keras itu disunahkan, tidak wajib. Yang wajib baca Fatihah. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Daruqutni Imam Daruqutni. Daruqutni itu imam bukan sahabat. Wa Hasan lan milang-milang Hasan sapa Daruqutni. Lan milang-milang Hasan sapa Daruqutni hu ing hadis. Wal hakimu lan Imam Hakim wa sahaha lan milang wa sahaha wal hakimu ta Imam Hakim wa sahaha lan iku milang-milang sahih sapa Hakim hu ing hadis. Menurut Imam Daruqutni hadis niki hasan. Menurut Imam Hakim hadis niki sahih. Nek hasan niku berarti diriwayatkan oleh beberapa orang, tidak banyak. Nah, tapi nek sahih berarti banyak yang meriwayatkan. Moga binara, Bu. Moga binara, Bu. Moga binara. Moga binara. Sing iku sing lanang njaba ya. Kok gelar kloso kok ijen Cak Hamim sampean niku. Yo kanggo wong akeh kok ijen. Jajane mangke mawon nggih. Engko tak mangan jajan wae. Jajane mangke mawon nggih. Mun wonten ngaji jajane nggih. Wali Abi Dawud lan kedua Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi min hadisi Wa'ilin saking hadise Wa'il bin Hujrin putrane Hujrin nahwuhu utawi sepadane hadis berarti wali Abi wa dados khabar wali Abi lan iku kedue ngoten nggih. Ada hadis lain yang serupa kalimatnya tapi diriwayatkan oleh sahabat yang berbeda. Diriwayatkan oleh Wa'il bin Hujrin yang menulis hadis adalah Imam Abu Dawud dan Tirmidzi, tapi hadisnya sama dengan yang atasnya nih. Wa an Abdullah lan saking Abdullah bin Abi Aufa putrane Abu Aufa. Radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abdullah bin Aufa. Sing ngelak nggih monggo diombe niku ne toyone nggih. Sing boleh mulai iki nemu di sembuh cuma mboten napa-napa nggih. Asal gak jejeg koncone. Kala ngendika sapa Abdullah bin Abi Aufa. Jaa teka rajulun sapa wong lanang ila Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maqala banjur ngendika sapa rajul ini la astatiu ini saat temene ingsun la astatiu ora mampu sapa ingsun an akhudha ing yen to ngalap utawa maca sapa ingsun utawa apal sapa ingsun nggih minal Qur'ani saking Al-Qur'an sayan ing suwiji-wiji fa'alim mugi mongko ngulangono panjenengani ing ingsun ma ing lafat yujzi'u kang nyukupi apa ma ni ing ingsun minhu saking Al-Qur'an. Suatu ketika Kanjeng Nabi niki pas wayahe ngaji, duka pas wayahe leren apa ditekani kalian setunggal tiyang jaler. Seseorang iki biasane rawine gak kenal utawa kenal tapi sungkan nyebutno jeneng. Makane rajul ngono. Ana wong lanang takon, "Kanjeng Nabi, kula niki kepengin salat tapi mboten apal napa-napa. Fatihah mboten apal." At-tahiyat mboten apal, mboten apal napa-napa. Bekne jenengan wonten kalimat yang di situ bisa membantu saya sehingga saya bisa sholat. Terus Kanjeng Nabi jawab ngeten. Faqala banjur jawab sapa Nabi. Kul ngucap sira subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dan seterusnya. Ngucap ngene yo, nek kamu gak apal apa-apa. Fatihah gak apal, tahiyat gak apal, surat-surat apa maneh. Ya wis maca iki ae. Maca subhanallah ila akhirih iki. Subhanallah maha nyucikake ing Allah. Walhamdu lan utahe sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah.
Wala ilaha lan ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah kejaba Allah. Wallahu tawi Allah akbaru iku zat kang paling agung. Wala haula lan ora ana daya sumingkir saking kemaksiatan. Wala kuwata wala haula wala kuwata lan ora ana kekuatan nglakoni ketaatan illa billahi kejaba saking Allah. Jaba kelawan Allah. Oh, wis paham iki saiki. Al-aliyu kang luhur, al-azimu tur kang agung. Mau niki mawon insyaallah sedaya pun apal niki. Gak apal Al-Fatihah, gak apal napa-napa daripada mboten salat. Nah niki biasane kanca-kanca iki sodok mulai sering ngaji, akhirnya ilmu pun sodok kathah. Tapi gak anyaran ngajine ya. Terus moro-moro pas wonten tiyang imami disalah-salahno. Wah, iku salah ya. Aku seroh hadis iku salah ya. Nggih, panjene salah imam niku wong Pak imam gurung tau ngaji. Foto ngajine dereng kathah. Yo nek saged teng ati jenengan mawon, aja nemen-nemen. Aja sampe rasa-rasan. Mergi napa? Dosane rasa-rasan. Barek dosane imam sing salah niku, gedhe dosane jenengan sing rasa-rasan. Lah iman lho. Jenengan karepe niate kan apik. Tapi malah kebelanjur namanya sesuatu yang tidak baik. Bener-bener jenengan kepengin sae tiangin jenengan parani. Terus ngomong sing kepenak aja langsung digetno. Imam goblok ya aja. Pelan-pelan, Pak. Iki kok wingi kok ring-ringan kok sodok sing kedawan, Pak, sama niki maca ayat iki, Pak. Cara dekne sampean latihan ngono piye, Pak? Nah, sing enak lah. Atau tidak bahasa seperti itu, mbah, terserah jenengan sing enak. Piye carane pokok imam iki mboten singgung. Aja mbus moro disalah-salahno. Tapi panjenengan salah imam niku. Panjenengan gurung tau ngaji niku, utawa ngajine dereng lang. Jadi kadang dawa ndeke kelintu. Maca surat kadang kelintu dawa ndeke. Wah, aku sering ngonangisan. Malah wingi kula kisah teng Kediri niku. Imam niku maca mboten alhamdulillah. Kula kali Mas Abdul kok. Mantep iki. Maca alhamdulillah. Estu niku. Bayane iso ngoten wae diapakno. Mosok ditekuk ilate lho. Iso ngoten wae diapakno. Ngoten lho. Dadi nyalah-nyalahno tiyang upane sampe rasa-rasan niku dosane luwih gedhe tinimbang salah imam itu. Ngoten. Kula lajengaken. Al hadisan nurusna sira ing hadis. Rawang riwayatake hu ing hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad bin Hambali wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i yulan Imam Nasa'i wa sahahalan mirang-mirang sahih hu ing hadis sapa Ibnu Hibbana Imam Ibnu Hibban wa Daruqutni lan Imam Daruqutni wal Hakim lan Imam Hakim. Ya, yang meriwayatkan banyak dan hadis ini adalah hadis yang sahih. Artinya nopo nek ana wong salat nah gak iso maca Fatihah gak hafal ya dikon maca iki ae. Atau sebisanya iso ya Allah tok. Allahu Akbar, Allah. Sampai mari Allah tok. Wis tahiyat ya gerakane padha tapi Allah tok. Gua assalamualaikum ya wis iso niku wae diapakno. Daripada mboten salat. Kalau ana wong alasane mboten salat niku wau. Aku gak hafal dongane, gak hafal bacaane, wis gak usah salat niku kelintu. Saman gak hafal apa-apane ya senang masjid namanya lu gerakan imam. Kuwi kancane melu kecim. Lha apa? Mbok pokoke melu kanca-kanca. Mboten apa-apa tetep sah niku. Iso ngoten bae kok. Ana amin melu amin ngoten mawon. Engko mari salat terus ana ambung melu mangan ngono ae. Ngoten mawon. Wa an Abi Qatadah lan saking Abu Qatadah radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Qatadah. Kala ndika sapa Abu Qatadah, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yusolli ku salat sapa Rasul. Bina kelawan kita, fayaqra'u banjur maos utawa maca sapa Rasul fi dhuhri ing dalem salat zuhur wal asr lan salat asar. Fi raq'ataini dalam rakaat loro al awwalayaini kang kawitan karone. Berarti rakaat pertama dan kedua. Bi Fatihatil kitab kelawan maca Fatihah kitab, maksudnya maca Fatihah. Berarti macane iki sodok kringi na imame, tapi gak banter. Pada waktu sholat zuhur jadi imam, ini kan
bukan dianjurkan ya harus membaca dengan pelan. Kira-kira sing kringi awake dhewe wae. Tapi niki ketingale makmume keringi niki. Dadi kanjeng Nabi maca niku sampai makmume kringi. Tapi gak banter. Gejumek tapi keringi. Nah iki. Oh maca Fatihah iki kanjeng Nabi. Rakaat pertama dan kedua. Mantun Fatihah wa surataini lan maca surat loro. Berarti mari maca Fatihah terus maca surat. Dewe-dewe surat. Rakaat pertama maca surat, rakaat kedua maca surat. Wa yusamma wa yusmi ulan krungu sapa, wa yusmi ulan ngrungokake sapa rasul na ing kita. Membacanya agak keras dikit sampai sing makmum kringi. Al ayata ing ayati ahyanan ing dalam kadang-kadang kringi, kadang enggak. Berarti mocone pelan-pelan. Wa yatulun dawaake sapa rasul ar-rakaata al-ula ing rakaat kang kawitan. Rakaat pertama dan kedua dibaca agak panjang. Jadi surate golek surat sing dawa. Zuhur iku sunnahe salatnya itu agak dipanjangkan. Pak, nah biasanya salat zuhur kok cepet-cepetan niku menghormati makmume. Wae kerja iki. Ini gak cepet-cepetan ya engko dihukum karo bose. Tapi sunah ini didawakno. Salat zuhur. Termasuk sing sunah malih niku salat subuh. Salat subuh kenapa imam iku maca surat sing dawa-dawa ini sunah ngoten. Lah nek maghrib kari sak sunah iku sing ndek-ndek. Maghrib iku cocoke kulhu, al-falaq, an-nas ngono. Mangke teng wingi ngono keterangan. Jadi nek wayahe maghrib mbek Isya sodok dawa didik, tapi nek maghrib iku maca kulhu barek. Wis pokoke surat bosen ngendikan. Nek kula salat teng Desa Derajat, mboten teng pondok ya, teng Desa Derajat. Niku wae maghrib kula nidane niku. Wae maghrib iku maca kul a'udzu birabbinas barek kulhu. Al-Ikhlas. Yang kok ngene aku. Sekarang Pak Eling iki, panjenengan sunahane maghrib ngene ngoten. Sunahane maghrib aja surat sing dawa-dawa. Tapi subuh dawa panjenengan. Sampai makmum ngantuk-ngantuk. Salat subuh wae maca surat makmum ngantuk. Pak, buku iki ya sembahyang bareng ngantuk. Sampai gak eling ta. Sampai ngantuk gak eling. Gak eling nek dhewe salat ya batal salate. Muzawalul akli. Tapi nek sekedar sak jendutan ya mboten batal. Insyaallah dimaaful lah. Saya mantuk-mantuk niku. Biyen rencana kula tempon sampe njrungup. Pun ae metu wong njrungup. Ngantuk temenan. Ngantuk temenan iki. Iki mboten dibalani ya mboten salate. Gak dadi. Biasanya pas wae salam kan disuwek-suwekno soalnya wonten dongane malih. Sadurunge salam mesti donga malih imam iki. Kowe barang Allahu Akbar pek salam niku. Lali gak nyemut turu mau. Tangi-tangi assalamualaikum. Salam kowe. Piye gak tahiyat gak moro-moro salam sembahyang maneh gak dadi salate. Kok ini turu sampai bener-bener gak sadar itu batal salate. Tapi nek ngantuk mawon sak jujukan mboten apa. Sampai turu batal lho. Biasanya niku subuh nggih. Sampai turu gael sampai ngipi barang jan. Salat sampai ngipi-ngipi iki batal niku ponan. Salat sampai ngipi-ngipi. Wayus ampun. Wayatulu wayaqra'ulan maos sapa Rasul fil akhirataini. Wis, mari rakaat pertama dan kedua sodok dawa. Terus rakaat sing ketiga dan keempat bi Fatihatil Kitabi kelawan maca Fatihah tok tanpa membaca surat. Bi Fatihatil Kitabi kelawan maca Fatihah tok. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ngatas hadis. Hadisnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Sahih banget. Wa an Abi Sa'id lan saking Abu Sa'id Al-Khudri. Radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Abu Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri. Kunna ana sapa kita nah zuru iku ngira-ngirakno sapa kita yama rasulullahi ing yama rasulillahi rasuli napa rasulah rasuli rasulah lah derek wae ngono mestine iku kan pendapat kula niku jer tapi kok ternyata lah berarti sing riwayat terus nderek iki wae
Ya ma Rasulullahi ing jumenenge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wonten sahabat sing ngira-ngira suwene salat zuhure Kanjeng Nabi pas wancine ngadeg rakaat pertama dan kedua. Iku dikira-kira dawane kaya apa? Fi zuhri ing dalem nalikane salat zuhur, wala asri lan salat asar, fa hazarna mongko ngira-ngirakno sapa kita yamahu ing jumeneng Kanjeng Nabi fi rakaataini ing dalam rakaat loro al awwala ya ini kang kawitan karone minadz zuhri saking salat zuhur iku qadra alif lam mim tanzilul kitabi gak apa ulang surat as-sajdah. Jadi ini sampean kira-kirane salat Kanjeng Nabi wancine rakaat pertama niku maca Fatihah plus surat Sajdah. Nah iku. Sampeyan coba ae. Nek aku tak delok pernah tak buka ya. Iku kurang luweh koyok maca tabarok ditambah sak lempir kok ini. Nek maca tabarok Al-Qur'an niku. Niku kula maos biasa niku 5 menit. Ya katakanlah 6 menit lah. 6 menit lah. Kira-kira. Berarti ngadeg rakaat pertama kurang luweh sak surate sak napa-napane kurang luweh mungkin sekitar 8 sampai 10 menitan. 8 menit lah ya. Iya, sampean kuat to, Kak? Iku kira-kira nih. Tapi biasanya nek salat zuhur sampean jamaah biasanya sotok cepet-cepetan. Mergi kathah sing badhe kerja. Niku berarti bijaksana. Hadisnya ngeten, tapi jenengan praktekkan sesuai dengan keadaan masyarakat bagus. Nah, iki kan sunah mawon ngeten. Wajibine wis ya wis. Aja buru sunah sampai jenengan ganggu kewajibane tiyang lintu. Mergi kerja niku hukume nggih wajib. Kerja patos nafkah untuk keluarga niku hukume wajib. Aja turu wae ndok omah. Nom-noman turu wae kerja metu ya. Kerja. Ah, soalnya kerja hukume wajib. Tapi aja diwalik, wah aku le dasar kerja tak kerja wae. Ora sembayang, ora ngaji ora apa, ayo kliru niki wae. Nah, ini awan kerja, nek bengi ngaji. Ya ngoten lho. Ngaji sak minggu pisan ae teko kala-kala. Kula lajengaken. Pundi wae. Qadra wafil akhira wafil ukhra ya ini lan ing dalem kari lorone qadra nisfi min zalika. Qadra nisfi iku kira-kira separo min zalika saking mengkono-mengkono alif lam mim tanzilu dan seterusnya. Surat Sajdah. Nek nok nggone rakaat yang kedua iku ya separone surat Sajdah mong katawa-tawa. Fil awwalaya ini lan ing dalam kawitan lorone rakaat minal asri saking salat asar ala qadril ukhra ya ini iku ing dalam kira-kirane rakaat akhir lorone minal zuhri saking zuhur. Nek salat asar rakaat awal lorone iku mau iku kira-kira suwene kaya suwene rakaat akhire salat zuhur Kanjeng Nabi. Berarti gak patek dawa. Nek zuhur dawa, nek asar gak patek dawa. Surate gak patek dawa. Iki sing nek kangge jenengan wis sawane gak melu iki pokoke Fatihah tok onae beres. Gak surat-suratan. Pun sah punane utawa pun sah. Tapi aja sampe gak maca Fatihah. Wah, ya gak maca Fatihah, mboten sah salate iki. Biasanya sampeyan salat dhewe kan Fatihah tok. Tanpa maca surat pisan. Cepet-cepetan kok. Sampai kadang lali rakaat iki, rakaat piro iki? Rakaat loro ta telu iki. Tambahi. Banyak ping 5. Nek ping 5 iya keliru no, lali aku. Sengaja lho, sengaja batal kali. Nek lali mboten ngono ditambahi. Wal ukhra ya ini lan ing dalem akhir lorone teko napa asar niku ala nisfi ing atase separone mindalika saking mengkono-mengkono al akhira ini minaz zuhri. Wis pokoke nek tambah kari tambah saidi. Rakaat
3 dan keempat dari sholat asar tambah luwih ndek malih. Cik mboten dawa-dawa wis pas setengah jam luwih ya. Wa an Sulaiman lan saking Sulaiman bin Yasar wallahu alam bishawab. Niki wonten kun manfaate. Wonten pertanyaan? Kulo sedaya niki. Adene kali dahar jajan mboten napa-napa, kali rokokan mboten napa-napa nggih. Kok tegang kabeh. Kali rokokan mboten napa-napa, kali mang jajan, kali ngombe mboten napa-napa. Monggo diwaos donga dari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam tahun oh gini. Mas Mama nanti hari ini kita. Oh iya. Saderenge pun diakhiri. Sing niki undangane ngapunten niki. Sing remaja-remaja. Sing nom-noman niki. Benjing malam tahun baru niki diundang kalian napa Mas Gun khususipun nggih saking ngaji dalem nggih ngundang. Derek tahun baruan teng daleme Mas Gunawan. Mangke insyaallah wonten daharan-daharan teng mriku nggih. Iki tapi kula omong sing nem-nemen ngapunten, sing rumangsa tuwa aja melu. Sebenarnya Bu Sumami iki. Undangane ngoten ya kula nyampekno mawon sing sing tuwa rumangsa nom iki piye iki. Terus rencanane ku bakaran ulam. Kale wonten ngaji, tapi mangke ngajine mboten lami-lami wong. Ngaji cek ne wonten barokah ngoten mawon. Jadi mangke niku acara bakaran, istilahnya tasakuran tahun baru niku nggih. Isine wonten ngaji terus daharan ngoten mawon. Jadi sing rumangsa nom, nah monggo derek. Sing rumangsa tuwa mboten derek. Tuwa. Oh, ngoten mawon.